waras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sahih dunyati. Berarti dhuwur dhewe ya. Sadene kawula matur langkung rumiyin kepareng ngaturaken gumbar nuwun dumateng asane Allah ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sami. Kula mboten kesupen ngaturaken gumbar nuwun dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Kuramil, Bapak Kapolsek, Bapak Camat utawi ingkang mewakili. Ugi matur suwun sanget kelonggaran ingkang sampun dipun paringaken kagem uri-uri budaya tanggap warsa 1960. Mugi-mugi sederek kula sedaya manggih karahajan ngantos dumugi ing benjangipun semangat rukun. Wau dawuh Bapak Kepala Desa niku rukun niku sing penting. Dadase menawi kita gali, kita gagas mriki niki kan kita padosi kok namung rukun. Dasare rukun niku napa kinten-kinten nggih? Ayo padha rumangsa salah. Ben ora gampang elek-elek liya. Sareng-sareng monggo sami mboten rumangsa apik, ben ora gampang elek-elek liya. Iku kadose kuncine warga Sabta Dharma ngoten nggih. Rumangsa handal bene nurat carita angrasa wani. Niki dumateng pepujian kula ingkang kula hormati nggih menika Bapak Tuntunan Persada Pusat. Niki kelurahan Nduki nggih ya. Niku didik kula panjenengan sami niku keterbukaan nggih Pak. Dadase namine ajaran Sabta Dharma niki dhateng masyarakat sampun dikenal napa mboten nggih? Sampun nggih. Monggo dipun perjuangne warga Sabta Dharma niku gadah sesanti ing ngendi wae marang sapa wae warga Sabta Dharma kudu seminar pindho Baskara. Bersinar laksana surya. Nggih. Ampun ngantos ajaran kula lan panjenengan redup karena tindakan warga sendiri. Nek mriki saya nggih Pak Lurah. Saya matur nuwun. Saya pol ya, karena keterbukaan ini sangat diharapkan dan kita menjadi pelaku pelaksana gegayu bumitan luhur jalaran Susanti laksana surya itu napa-napa diterangi ya. Dadose nek ningali ajaran Prakanan Sabta Dharma niku mbaya sing apik digawa, sing elek iki ditinggal. Tapi nek kula ningali ngen kula tuban niku mboten ya. Pak Nain niku saene mboten saged ngitung. Saene dateng warga niku ndugi mboten saged ngitung. Tapi salah sepisan niku sing digawa mulih sing salah niku. Monggo Pak ngangge logika, dicermati ngangge logika nek sing apik 10 ora gelem gawa elek siji digawa niku pun waras napa dereng? Dereng ya. Berarti kuwi yo nyedrani ngene salame dhewe waras. Sabi perjuangan ini Bapak tuntunan kita niku dateng pundi kemawon dugi. Tapi wong semono jenenge manungsa iki mesti ana kesalahan. Lah kok sing apik gak digawa mulih, sing elek digawa mulih niku lho pun waras napa dereng. Nah kesadaran itu sangat penting nggih Pak. Dadase kula kali panjenengan dateng bebraya niki memperjuangkan kesempurnaan manusia napa mboten kinten-kinten. Menawi pelajaran Prakanan Sabta Dharma warah pitu niku martabat alam sepindah niku dateng sulung kosong. Kekosongan niku sing wonten namung zat mutlak. Menawi kadang kula muslim nek mastani alam akadiyah. Mandhap nomor kalih dateng ajaran Sabta Dharma kesadaran tunggal. Menawi kadang kula muslim nek mastani wahdah. Mandhap malih martabat alam sing nomor 3 wontene asma kali sifat.
Kadang kula muslim nek mastani wakidiyah. Alam nomor sekawan dateng niku alam arwah. Sing dipanggeni yang mau suci, malaikat. Lajeng alam nomor gangsal dateng niku bibit niku penenten bayangan. Berarti mandhap dateng pundi nggih kinten-kinten. Roh niku penenten bayangan apa badhe ceblok teng Jawa, ceblok teng Kalimantan. Pramila adat budayane benten-benten. Dateng niku diwastani amsal. Mandhap sing nomor 6 dateng niku rohani sampun nyawiji dateng jasmani. Niku alam wujud. Kadang kula muslim nek mastani hisab. Mandhap sing angka 7 dateng mriku insan kamil. Kadang kula muslim nek warga Sapradharma kesempurnaan manusia. Dadase dateng alam ke-7 niku sing dipun perjuangan napa? Mboten kepinteran. Mboten ngerti, tapi berarti. Dadase ajaran Sapradharma niku mboten sinau pinter, mboten sinau ngerti, belajarlah untuk berarti. Enten artine kangge awake dhewe, enten artine kangge keluarga, syukur berarti kangge tiyang kathah. Niki pelajaran Sapradharma niku ngoten niku, Pak. Dadase kula kalih panjenengan niku memperjuangkan kesempurnaan menungso niku mestine sing dirumangsani nggih salah kali elek niku nggih, Pak. Kene rumangsa bener niku kok barang silekan. Kita nek menurut panjenengan Pak niki nggih kula kepengin ngobrol kali panjenengan. Nek garapanku sekolah ki elek, ning garapan apik kula lakoni niku kula salah napa mboten? Kula nggarap matematika niku salah, tapi nek garapan bener tak akoni niku salah napa bener? Salah nggih. Kamangka Pak. Leres niku namung kagungane Gusti, sae niku namung kagungane Gusti, titah jalma manungsa namung sak derma nglakoni. Matur nuwun sekedhik ingkang saged kula aturaken, sugeng dalu salam laras rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.